Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso prayo padha wae? Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kan ketok siji lek wani. Yo ora wani. Ngono parah. Iki tak awet-awet to kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mas? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Tasah pengen. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Kiranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to dina-dina diblebet. Kaya lek ora kena sengenge kan ya putih resik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Apa nggak dadi misterinya apa kok ireng ngono. Ngono ki sing salah yo kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Ben lemekan bantal. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu suwi-suwi yo karataku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk duwe gandengan. Wis ora masa kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Ya nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah. Ceramah itu biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Ton. Wong lanang. Ono apa ngongkon bathok meneh. Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendina nukoni kebul. 30.000, 35. Tuku rokok dedetku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempaku malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba.
Oh alah, nopo ora digelintir sisan. Ben siset. Terima. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun, Senengmu mergo wongi hobi karaoke. wong mau mangku purul sampean ra nesu. Mboten, Weh, penak menu. Sangune karaoke? utang. Ya, terus mas kawine wujute apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh lah apa? Tape. Rambut itu bahasa Arab apa Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk rungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun lho, raksun. Oh iya. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Keneri nyenyetun. Nggih bojo lemu ki penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlewu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngono megap-megap. Anja. Wis sampe nggone ndi, Mas? Nang pantai. Nah lu kuwi. Mak, kenapa renang dong? Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndak masin. Kok wis ben malah nglawi. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplokno ae lho ndasmu coplokno rasa tinggi mikir kok iso-iso. Nek ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir coploten ae kuwi ndase kok iso. Mak Nur. Oleh ta turu karo telentang. Matek ora wong iki kok. Kok iso-isone telentang iki lho. Sego kan iso enak rasane. Kowe iki pengen mati apa piye? Ora lho, lapo kok pengen mati ku. Sate sih enak kok. Kok jeneng telentang ya? Telen paku, telen rumput, telen damen. Kuwi nek wong urip mati, mendem ya, mendem. Iki engko ora tekan telen obeng, telen paku, telen mentik bareng metu ta. Heh. Kadung gregeten tak rabi pisan wae. Wani piro? Ya jalukmu piro panggah tatak to sak kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif, Lanang. Hanif, Lanang. Piye gak iso wedok? enggak tapi jarang. Piye to, Mak? Surip, Lanang neh. huruf P ngene. Iya, Mak. Suaib, Apa to ki? Sueb ya lanang, Mak. sik guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat tangan. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Siapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. Satu serong. Yo urung entar ayo lagi teko. Ampun ya kok kene lho. Gayamu Dik ini aku ora ngadus saya desel-desel kok. Ndang atus kono lho. Yo kosik to. Jarimu njaluk ijlik kok mbok kon adus iki lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ya.
yo nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho? Mangkane kuwi nek njaluk iclik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya nek ramuane, Mas. Ramuane apa Cil? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih Bu, ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, gitu. Tulis Kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. ya enek no. Apa? Digething tangga. Mbak, nyapa to wong wedok ya nguyuhi ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Lah opo wong lanang lek pipis dicekeli? Padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane teko. Wong iki padha umumane lho, Jan. Lah opo kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul kok. Kok ngerepoti? Ini parahnya. Lah piye? Pemaksaan nonton iku rame. Aku tekok lho. Ah wis mboten sajian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh kowe iki nek gajul kowe iki gegeden sikil kok tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik yo, balik. Ndat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sama Ayu toh. Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Gek nyapa lho biayaan lho karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa Ro nyakoni? iki nek awakmu kaya ngene iki gek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab. Lah sing nurutne jarekku ndek iki tiwangane sapa? Lah yo kowe. Kenapa kok sosis no lho ndek iki jare. Lah yo sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Iya wae dhewe kudune nglakoni molimo cukup Mas Saman Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho? Mlumah ki khususe manten wedok Lah dalah iki lho mesti lho. Lho gelo aku ngene iki sedih aku. Jengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumahe pemurep masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lak isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok murep ngene. Alah bojomu kan nek njaluk murep Kiting goblok kae. Amin. Iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis eruh sing wedok mlumah. Terus Masa kok ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang murep. Iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho di hadapan abahamu rawuh lho iki. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aning wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho ya entuk. Ora entuk. Lho, kok imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? suwi. Sing salat piye? Salate pripun? Iya su. Nesu lho sampean nesu. Wong Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok apa? Maksudnya apa? Apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dibalani maneh.
Sampai ngomong kopi, ndelok kopi. Ngomong susu, ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Oh wedok yo ndodok wi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok. Wong lanang lho yo nganggo. Wis ngegekne profesor, kowe ngerti lah. Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alai profesor tekokanmu, Ndak murte kok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi ki yo ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok yo wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah yo ben ketok nyeni to. Lah kepyoh kabeh lho. Yo karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah nek ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang. Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Aku wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek. Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani kowe. Gak wani aku. Dilem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Sampeane rondo to, Mbak? Lho. Rapi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Embuh ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rapi. Lah mbok ayo to. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stolke ngaku. Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokno kan. Yang Apa sayang? awakmu apa lali to? Iki lho malam Jumat. Emang gimana coba? Iya, Apa? ngumbah gaman. Alah, ayo. Kanggo sing model piye? Sing penting padha penake ngono ae lah yang. Ya wis. OTW siap-siap sayang. Ya wis tanteni ning kamar ya. Pancen wong lanang iki senenge berkegiatan nganggo huruf N kok ya. Apa kuwi yang? Nguli, ngopi, nguntal, ngerokok, ngewe, nenen. Lah piye padha butuhe kok. Ya wis ayo ndang kakek lak ngantuk aku. Ya wis ayo gendang ning kamar. Dari mana? Dari pos satpam. Di lemari, Bunda nemuin celana dalam perempuan. Siapa yang punya? Lah, ya kalau punya perempuan ya berarti punya kamu lah.
Mana ada ukuranku segede gitu. Kecil banget. Pasti punya tetangga. Nggak usah nuduh-nuduh terus. Dengar ya, aku tuh capek dituduh terus. Asal kamu tahu ya, tetangga itu nggak pernah pakai celana dalam, paham? Mbak, aku mau diwarai cilik berbagai gaya ngono lho. Sama ki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon nglebokne lho ya. Aku Lah nyapa? ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Polahku. Oh ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti tak? Dilalele jambak kebanteren, dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya? Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho nek dimbare yo iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer lho. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka singgol modot. Damput kok yo ndadak tekok susu dikotangi nyapa. Mbak, nyapa wong wedok iki to brute kok kudu dikotangi. Damput raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Masih sanggane abot, tetep anteng ora kaken polah kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti tak? Dilalele jambak kebanteren, dadi gundul. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggap gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jembutku semriwing ora katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Nggih nek tenso plastik iki ora nek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tenso plas. Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas, aku terus terang ae ya, iki gak munafikan ya, terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya Mbak, ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to Mbak? Sementing sehat walafiat ya, sementing kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh iya ya. Lah emang kena apa to Mbak kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi ora seminggu ginjal ya arep tak tol tak jero tak jero. Jane kate daftar aku Mbak. Ora sida lek ngono. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku.
Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu Mas. Lah yo lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Nek mangap lo gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lo milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lah angger jupuk ngono ya. Aku golek bojo untuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Rena Arep wae apa? tap lambemu. Anja. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukane yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Bore wangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Bore wangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Bore wangi bunyi-bunyi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu trasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bar rapi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk duit ning bojo. Masa kok gelo kok jarang gile omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora? Glogok. Anja. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola kae to? Urung apa-apa wis maido, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya. Piye? Aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegege ya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah iki bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah iki nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapat. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah, sembutku semriwing, ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Ya yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak,
jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik, mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyuh burek no iki. Lah kok iso ireng kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene yo ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah nek petengan yo ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat kaya kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Muda apik no, kaya ndase lele enek sungote. Gelem wae. Moh nek pink aku yo gelem. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumah samu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang lu. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja nanti aku nungging. Wong barang wis kebacut to. Nek umpama awakmu kebiyen-biyen karo aku ngono kan, aku ndak pernah. Ndak usah repot-repot. Hatiku ini tak jahit sendiri, tak tempel sendiri, bocor lagi, tak tempel sendiri. Lah kowe mandang aku sebelah mata lho. Peh aku elek. Saiki hatiku wis rusak, dobrak-abrik. Tapi kamu udah memberikan hati yang baru untukku. Saiki getun to. Sikilmu yo jek rangen. Isik. Berarti yo raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandhani yo Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing nyelempet-nyelempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe no. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung ya putih to. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijak ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hey guys. Ono apa, guys? Zamane sekarang ki kok aneh ngono ya. Aneh piye to, guys? Sing konco rasa pacar, Konco rasa pacar, terus sing pacar rasa bojo. Duh, pacar kok rasa bojo ki piye to, guys? Bojone dhewe malah dimusuhi
dijak gelut ae bendino. Dijak gelut tapi nang amben kan ora masalah to, guys. Malas ono sing luwih apik neh. Apa, guys? Bojone wong malah dianggap bojone dhewe. Yo masuk kuwi, guys. Kira-kira lo gak bahaya tamu iku. Yo gak bahaya to wong dekengane pusat kok. Iyalah. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Mbok ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Lah awakmu nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa enggak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk gaji persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Nah, 17 Agustus iki hasilnya tanggal piro toh? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, terus aku tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remet gedhukno seket gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Iso sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomongi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Angkri, Roma bisa ngaret tak? Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugioso. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka kelotopan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditanggu BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Oh alah. Soalnya mboten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa Bu? Solusinya niki kalau pagi mripatin jenengan iki sampean seri-seri dubasin ngoten niku lho. Nggih. Ngoten mawon. Membeli sedikit. Nempel. Membayar sedikit. Nyicil. Mencuri sedikit. Utel. Pecah sedikit. Cuel. Makan sedikit. Nitel. Pucuan gunung.
mbok aja ngopi wae to, Mas. Nyapa toh? Wong lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gak ada tok lho. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil ya ora iso turu. Kuwi kan biyen. Ya iki. Saiki wis popong. Mas, tunggu sebelah kayak kayaknya kurang gizi loh. Piye nek tak susoni? Iya. Tak mingi. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, pitik jago kan nek kluruk melek apa merep. Bocah ki koclok apa piye to? Lah pitik ki berarti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemerek salah. Ngapa? Pitik jago ki nek kluruk cukur. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Aliwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae kentaki ya, Nyuk. Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol kentuki. Ayo. Ayo po iso niteni rondo karo prawan karo ora roh. Wong takon aku. Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami. Ya. Nona. Terus tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsa. Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek nih jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Mas. Nyapa? Numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to?
Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jen nom to, Dik. Dadi seminggu cek kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger badinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnahi? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Kula niku paling seneng ceramah para penyanyi sing ora jilbaban ngeten iki. Paling seneng napa? Apa wong kabeh kon jilbaban? Mboten. Apa dikira wong jilbaban ngono ki jaminan wong wedok salehah? Pret. Pret. Betul. Wong kadang-kadang dhuwur jilbaban ngisor dagangan. Kadang dhuwur brukut ngisor mawon. Maka vokalis ndak usah malu. Ndak usah malu. Donya ki yo ngene iki. Betul. Awang ngaji nang gambiran ora dikai ngene iki yo ngantuk kabeh kok. Mak, menawa ono sing ngadol lemah kapling info ya. Lho, duitmu akeh bos iki. Biasa mak, karo oleh tombakan togel. Tapi ora sakake, aku butuh 10 kilo. Wong dikandani yo pencet, gak usah diliwatno calo perantara lho. Udah gak liwat calo perantara barang lo lapo 10 kilo dan durapno raimu ngono lak kene. Piye to iki? Soisone lho, tuku lemah kaplingan dadak 10 kilo ki apa dienggo uruk apa lho jan iki. Lah emang tuku saiki ora oleh. Wong emang butuhku 10 kilo. Tuku lemah kapling ki meteran ngono kae lho, guys, ora kok kilonan. Meteran kok tukain mori ya. Durapno raimu sisane nggo. Ya wis. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Gek sesuk lo netonku ambek mak ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11 rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan lek kowe duwe anak 11. Koplok kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya beh. Mak Nur dolan rene, mengko tak tombaske klambi anyar. Nah, iki lho suka aku nek ngene iki. Aku ditukok klambi, pernah klambi anyar branded seneng aku. Ya wis cepet ndang rene, mumpung bakule turu. Kepala lingak-lingu kayak wong suwung. Mumpung bakule turu. Iya cepet toh, mengko selak tangi lho bakule. Lagi jenenge barang colongan to, Bos. Bos popo to ki, gak suka aku ngene iki. Lah iya, mumpung ana kesempatan ki lho cepet ndang rene. Ora suka aku mah, gak suka aku. Alah moh ya wis lah. Namanya tak nggo dhewe mengko. Mas, Ana apa? kok pengilaran sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramasan. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewangi sampai memberangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung ngesot. Dijedang. Walah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisang. Jaluk neh. Tapi santok ya nanggung. Pindho ra rae. Kok ping 5.
mari pindho diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok, penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Rika. Rika. Kau pasti Rika. Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Ra percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Lah aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Yo takok tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyilu-nyilu kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nik. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Dilem sak unyil kok. Lho kok jajan. Nantang to asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Kowe iki kok gayamu ra ireng. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalene cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Awi wak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Mbak Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Lu wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik
lagi iso ngarani. Kok yo giya ya, ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anja. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet ya. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malah ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malah ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Trayit lho kok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah ini. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Itu ndak tahan kalau lawang nganggur lho. Kene di bojo apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering dulu ngono ya, Mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Kamu wis istirahat seminggu no. Apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Itu ndang ngerasa ngomel ya. Panggang geger ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Kebok nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ora gendah. Ya wis tak jajane. Tapi nek lambemu ngomel ditanono. Dadi mantene pisan kanggo selawase. Ora oleh pegatan rungono wae. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Alah. Aku pindho sombong lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyek. Aku tak sambutan sik, Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya, Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kene. Lah iya. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe? Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso mbedake?
Kok iso bedake kadang karo pitik? Oh, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi kok ditentah doyan. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Amit. Iya, tapi amite ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, ala kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Alah, paling mabuk terasi. aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno yo ngaceng sendika dawa. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Berewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Berewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Lah iki nyapa? Ini ki nak ra dibujuk ngene apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Heh, Ya ngopi karo udut to. mengkeret pekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Anja. Ganggu wong repoti lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau jek mari balenan. Metu didik WA posisiku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bare raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong. Ngomong tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Ngeyel. Ngeyel ta iki. Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Sing alon-alon. Sampeyan nek ngomong ning aku kewan paling. Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Kurang ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kirek. Udu. Lah apa, Dik? Ketek, Pak. Lah kok iso lho? Oh, berarti ketek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Awake dhewe budal ya bareng paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti wae adike kethek. Ya, Pak. Rene alon-alon Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Apa ta? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, wis anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki lho. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Ya ora duwe nek kuwi.
Si Victor Bu. Yo panggaran duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Ini parahnya. No. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu Pak, apa ki jenenge tikus Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek wong tumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu? Oh iya. Ora wani. Ora wani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa Pak? Kewan paling ngayal paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngayal, rada Girek. Wah ora enek jengkok girek iki. Tikus. Wah ora. Pak tikus. Wah ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngayal apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah ki lho ketekin. Heeh, ketekin. Nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing ning slene lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anja. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku ini ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Gendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Lagi. Sempeteng ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lho ya mbah kira-kira nen dhewe. Aja ngawur ae ya. Wajib sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarem sak ndok-ndokem lho tenan lho. Alah omong tak durung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke pentile rumasane. Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor rono? Masalahe cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta. Lah ya mbah. Lah wong sing duwe kowe lho teh kok aku. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok anteng. Apa ngene manis lho kok cewek-cewek. Kok cah dedok ini ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anja. Alah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk biasa mentul kok jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untung ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote wis entolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel ya. Paling malah menikmati yo. Perawan rondo rene sing iso nyokot ya senuke rene untune.
kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko mleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Kok jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke Mas. Lah kok gumun. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rabi durung lho Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya ngrabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho ya. Keringetan bareng. Mbah, ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rabi. Lah Mbok ayo to. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf ngoten pun beten artine. Lah iso ngono. Umpamane lho contoh. Jeru ya apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk dalam jeruk buah. Garu luku nang sawah ditambah ka garuk kukur. Wis beda ta. Turu lah iki lho Pak Sri. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Bacaanmu menor-menor men Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Oh, barang rondo malah numani Mas, sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nirlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya, kangelan lho wingi. Mulane nggrene wong ape ngrabi aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Yang yuk Nyapo? pengen, masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyawang kata jam piro kae. Beduk deng-deng lho iso pengen ki lho. Sekali-kali lah jajal lawan, kan rong tau. Terus aku gak senengin aneh ngomongin mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Aku bendok sak larangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini kayak kamu njaluk penak men. Terus piye niku lho? Ayo to. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye tuku iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane to kesawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Nak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Rungokno. Iya ket mau lho tak rungokne. Nggo pulpen, nggo buku. Ndak jawaban ngono dadak kon nulis. Diangen-angen lho iso. So, aja tekok neh bar kuwi ya. Iya, ndang iso apa ora? Hitung kuwi count. Tulisane COUNT. Wacane count. Lah nek semua. Semua kuwi all. Tulisane ALL. Iya, jajal digabung. Dadi apa? Dadine digabung. Hitung semua bahasa Inggrisnya adalah counted. Kok lah lak tenan mulai glagepan to kok tak buak ae HP ki tak buak sing ijo e akeh kok sing abang sing diundhuhi sing legane akeh kok
sing duwe bojo kok dirusui. Lho lah aku bojone wong nikmat kok Trayo delokok jaran. Awakmu boyo melok olahraga lho Mak, menek kuru. Wes lah Mas, aku ora usah melok cabang olahraga. Ya bene rada langsing to Mak. Ora kuru-kuru kok. Lho, awakmu wis melok olahraga Mak. Olahraga opo awakmu pangkah ngono wae? Lho, saben dina aku nglakoni, aku dirimu kae tak padha karo bela diri. Berarti aku bedino mbok hapus terus to Mak. Enggak suka aku ngono kuwi. Wong lanang sing apik niku sing ora bentak bojone. Kula pesen nggih kalau wong lanang, lamun masalah panganan niku aja bentak bojomu. Gara-gara bojomu goreng tempe gosong aja mok seneni. Mungkin bisa jadi bojomu goreng tempe gosong kuwi mergo kakean pikiran, salah sijine mikir kelakuanmu.